Iya. Woi. Kuwi perebutan. Iya. Yo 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 yo. Iya. Woi. Woi. Iya. Ya. Eh. Ampusen biang ari Prabu Gandayana supaya Sudarna kang prayoga sawijining harja wong parangi ramane lambung negara. Yo. Senang kula lali aja lali ya tari putri ali ali niki sulih kula aja dianggep sepele ya Kolombiatano amelu ambung ati tansah gedhe yen dadi lara galo sakjerinten dalu ketok-ketokan kewala nganti besok kapan bali nyawa gondelono so nggih menika babak ingkang nomor piro muga sekawan iya eh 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 angetane kali ngolon napa satyane kalakon reyong katabyang sing joget teng tangan arep jare kuning sing joget karo
Ya, ya. Ya, ya. Eh. Apa sediane kelakon pring nampelno wiwine cipta cepelno karepe joijo gedhange tutuk aku melu apa entuk semarang kaline banjir beras larang jodi pikir iya yo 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 ya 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 weh ya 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 iya ayun-ayun gablak gawe kumpul takon asar rukun akeh kang kayuyun dadi srana iku tajammu nyawiji ing panemu tandang mingkal ya ya Jos, jos, ae, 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 iya, ae, ae, jos, jos. Sare jamu katane monerat soera ketemu tate pikiran aku nesamerat anyar sewu banyu masan Ya, ya, ajaran leji jarana jarana jarane jaran leji senumadara biayi sengiring para menteri cek cek nong cek cek dung cek cek yodo bluk printing jarana jarana jarane jaran tepong jarana jarana jarane jaran tepong senumadu dublek sengiring lompang-lompong cek cek nong cek cek dung cek cek yodo bluk printing weh ya iya ayo yo Sopret, sopret, kapul, mungkuk, kandang riya, ketipung, imbal, punang loro, tor slendrung, salumpret, pelok, ajaran kepang nyungklang merake, ngigel, macan mangap, megap-megap, bocah panem, ngalia, kiprah, wos cocok kagungan riyak prasaja gawe gembira
mumpung kenare ya lakatipung nimbang punang loro tur slendro jalompret belok darat timbang nyongkang ora ikut macan maka-maka-makan bejakana kaliyan ditra wis cocok gunan reya pranyata Awas awas kate lah. Kuwi surung kenan, suruh ae. Surung ya. Gumur atu mandang kirang-kirang atu katandang-tandang aju mangka gagahku mregah ler tur pernah awosa mekta siyaga joma karya ngangka karyaning praja murih tata raharja abata rupa budaling wadya gumur dang kirang-kirang tukang tandang-tandang aju mangka gagahku mereka ler tur pernah wosa mekta siyaga joma karya ngangka karyaning praja murih tata raharja ya waroke kadek persiapan wis jam 5 kurang seperempat ya anjas moro are mami amas mireku lango warata tasik mutan murung layot aning kita purba lingga perang tanding wuru Bisma karya muktiwa jagus pun dia pamit palastra aja turu sore kaki ana dewa kang jagat nyangke kokor kencanane isine donga tetulah sanda kelawan tangan yaiku bagianipun wong urip kudu narima budale para reyok siap siaga nata barisan
budalinite turangga tansah gandrung-gandrung dasarina wangi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung dumadine kemakmuran ya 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 iya tanapi siang ratri amamangun karya ning tias ing lanjut nang lanjut parok ora menika babek kang nomor sekawan sampun paripurna.